Randu alas sekar abrit waktu alas meniko kalau jenis tanaman ingkang sampun longko. Tanaman ingkang sakit nganci umur atau santan meniko kejauhin jagi sumbering toyo eng sa city. Kanyoto ukin rantening ekosistem jalaran dados panyutio nektar kangge peksi alet, sarto kalau monggo sanesipun. Randu alas ingkang wonten ing Sendang Sunan dipun dipunkintang umuripun langkung saking usan tahun, lan mucuken tanaman ingkang kawontenan dipun sampun loko sanget ing Ngayogyakarta. Yuk Taneman ingkang gadha nami Latin Pombascebia meiko, Kaluko minangka tanaman panjang Yoswa lan mupangatipun menggaeng ekosistem ugi inggil sanget. Oyotipun ingkang kiat saged nunjem ing bumi, ga mupangat mirunggan kangge saged nyimpen sumbering toyo ing saal beting Siti. Mboten namung menika, roni pun ingkang kathah nalika sawek semi ugi dados perangan wigati kanggeh masuk oksigen kangge lestantunipun bumi. Semanten ugi sakari pun ing salebeting sekarang 12 April ingkang gondhonipun manis menika Kasim penektar, ingkang dados sumbering pakan peksi kolibri Asia sarta kala mangga sanesipun. Semanten ugi tawon lan lanceng menggeng kasarasan manungso. Sekarandu alas kanyoto gigadah mupangat ingkang ageng kangge ngusadani sesakit diabetes, ginjal, padaran sakit lan sanes namung kan dicoro godhog sakari pun unjuk dados teh randu. Kepara ing negari India, sekarandu alas abrit menika sampun limrah dipun dadosaken teh lantipun dipun aosi kanthi ingkang awis jalaran mupangatipun ingkang kathah. Naliko nyekar kados wekdal sak menika randu alas abrit ketingal Indah Sangat, jalaran wit rasekso menika namung kantun pang ageng cawang alit lan sekar kanthi babar blas mboten wonten ronipun temtunipun sesawangan kados mekaten menika damel sinten kemawon ingkang ningali badhe kasengsem jalaran saking kathahipun Mubangat, randu alas menika mboten wonten klentunipun menawi taneman menika kisah gedados pilihan minangka taneman kangge reboisasi laladan kritis